Derek Pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan Patnan GKC Purwantara, Dino Senen Wage rolas Mei taun lawe. Gula Pendeta Yahya Derto Prowida ngajak Gi Mojawajan Di iki Wahyu limalas ayat jijici tekan papat Kandi dijejer Panrai Gusti iku Adil. Kawaca ayat telu lan papat, Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Wong-wong mau padha ngidungake kidunge Nabi Musa abdine Allah lan kidunge Sang Jempe, punine do'alah. Paduka ingkang moho Kuwas, saestu agung saha elok pakarian Paduka. Duh ratuning sedaya bangsa, pakaryan Paduka saestu adil saha leres. Pangeran sinten ingkang boten ajreh saha boten ngluhur ageng asma paduka inggih namung paduka piyambak ingkang suci pramila sakathahipun bangsa sami badhe sarta nyembah sujud dhateng paduka awit sedaya tiyang sampun sami sumerep pangreh paduka ingkang adil Para sedherek ingkang rahayu ingkang nampi sabda pangandika lan ngestokaken ing gesangipun. Haleluya. Amin. Dina Jumat 2 Mei taun 2020 iki ana kabar. Limang pesawat tem jet tempur India tiba amarga rudal saka Pakistan. Iki miwiti maneh perang rebutan wilayah Kashmir antarane negara India lan Pakistan. Nambai daftar paprangan sing wis kelakon sadurunge antarane Israel lan Palestina bab wilayah Gaza, Rusia lan Ukrania, Cina lan Taiwan, Korea Utara lan Selatan, lan ugo paprangan-paprangan liyane ing wilayah negara-negara ing donya bangsa padha perang karo bangsa liyane amarga rumangsa sing diperangi iku panrai ora adil ora bener lan wis ngerebut sing duduhae amarga ora bisa ngrembuk apik-aek dadi padudho sangsaya gedhe dadi perang para sed ing kitab Wahyu kacareek Ta ake paprangan gedhe antarane umate Gusti nglawan kewan galak sing jedul ing bumi. Wiwit zaman kuno paprangan antarane kabucian lan kadurakan iku tansah ana Or mung ing kitab suci ng babad Ramayana lan Mahabharata lan uga babad kuno liyane uga nyeritakake paprangan. antarane peteng karo padang Allah karo becik sing duraraga karo sing suci lan beda karo sing singgawa karusaan pepisahan panangis lan pepati guststilah bakal Mmbabarake kasselamatan ing jagat a iku tentrem Rahayuun Yejekake keadilan lan kayekten awet saka sih rahmate kang luhur. Para sedherek, pangrayi Gusti iku adil. Anggone ngakimi lan iku bener. Gusti ingkang jumeneng sang hakim agung bakal ngerah kanthi adil lan bener. Iku beda banget karo watak kadonyan sing nindakake korupsi. Golusi lan nepotisme Dumeh duwe kuasa duwe kalungguhan lan duwe kawenangan Melek iku pancen gendong lali Kaangka sejatine sakkabingng kamulian lan kaluhuran Iku namung konjuk ing garsanane Gusi awit pakaryne sa adil lan bener. Amin Tuntunan kanggo nyuraos. Ing paprangan pihak sing perang padha nyalahke siji lan sijine rumangsa so, awake dhewe sing bener mungsuhe sing luput layak yen ditumpes lan dikalahake apa maneh menawa rumangsa so, awake dhewe iku kuat roso lan santosa pitakenanipun sapa sing wenang ngakimi pepadane lan kepiye supaya anggone ngakimi iku pangrahe adil lan uga bener. Monggo katuran nyuraos. Lan pantungo. Duh Gusti, mugi tentrem rahayu saking Gusti. Kababaragan ing sak lumahing bumi. Supados paprangan ingkang gawa karusaan lan pepati. Katebihakeun. lan kasirnakaken kinentasan kaliyan patunggelan gesang sesarengan ingkang rukun ingkang rahayu ing pahargyan ing pamuji panuwun lan syukur ngluhuraken pun Gusti ingkang babaraken kawilujengan ing jagat kaulor ngakeni dosa kalepatan kawula kawula langsani kawontenan kawula ingkang langkung milih dalan paprangan tinimbang dalan karahayon wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga amin